Neng endi enek wayang? Neng daleme Burini, Kepoh, Sambi, Boyolali. Ya nonton wayang ya kena. Ning saiki turu dhisik. Kowe yen pas perang tak gugah. Aku perang ra seneng, Pak. Seneng aku egolane sinden pas limbukan. Cak cilik ora pareng kaya ngono kuwi. Kuwi 18 plus kaya ngono kuwi. Gak boleh. Bobok sik. Hah? Bobok sik. Bobok? Iya. Ora takon bobok engko ngerti engkek-engkek ngerti dolanan njaluk ngerti. Bapak! Bapak! Apa? Anuku diselamat liye. Mulane iki bubuka. Hah? Bubuka men ora diganggu karo wong bobok. Bobok? Iya.